Ambarwati, Ambarwati, kowe nanti wae bakal tak goleki Ambarwati. Nanti Ambarwati kowe tak goleki Ambarwati. Latihan belajar Gambyong kang senane kene ning Kademangan Pancoran kono ge aku ki saka omah ning dhewe ra ono kanca wis karo tak ning kene karo tak reng-reng ngenteni kanca-kancaku suwe ora ketemu sliramu gawe kangening atiku tak suwun rintengan dalu pamujiku mangki ora hayu karo tak tengok-tengok ngene kancaku kok ya durung teko to ya tapi kena-kenae yo kene tak antu kabare ora esuk ora sore mung kelingan sak solah bawane
manis sing manis pancen esemu iki kok ngiang-ngiang ben tak bali wae kok yo sore ngono gak ngakuan kok lanang-lanang kok kanca-kanca iki bali wae Pak Demang kok iki iya Pak Demang Pancoran lah iya kok jenengan kelingan dari kalau semanten kula nek ambal kalir nika bahagian ae wonten kagungan. Nggih to? Kula rikala semanten kali Pak Simbok kula. Nggih kali adik-adik kula sami nika beksa. Gambyong nika lho. wong sing beso gambyong kae Ambarwati to ya Lah nggih to jenengan atiku ki kaya kesengsem karo Ambarwati nganti tak impekke si Ambarwati kuwi. Napa nggih to ki kembang niku. Ya tenan. Apa jenengan nek kagungan garwa kok ngimpi-ngimpi wanita liya lho. Tresnaku sakwise nyawang Ambarwati neng pahargian nyugotoke aku seneng. Ning sampean iku kagungan garwa ra mung siji loro. Nggih to? Ha wong garwane jenengan sing enom sing nomor sekawan niku nek tangga kula. Mbok ya kowe iki aja kaya ngono Ambarwati. Kok aja kaya iki tresno karo kowe. Sakwise nyawang neng pahargian kae Ambarwati ki nang ndi yo bakal tak goleki nganti aku wae marake wadok. Kimpi. Kimpi niku nek sampeyan nggih to? Lah iya. Nek kula niku kula ki yo ngajeni wong sampeyan niku nek minangka napa nggih carane sesepuh Demang wonten ing Pancoran. Kula klebu warga njenengan namung niku kula le Lah iya. ngajeni niku pun kula Pancen bener. Engko sik. Lah niki kanca-kanca dhisik asane larane. Lara. kok ngagek. Sampeyan Lara kaya. ora iso nek dipresani wargane kok. Nandang guyo. Tenan nek sampeyan niku menjalan pancen tresno. lara nandang uyung-uyung karepmu uyung. Mangan ratu ya. Rajana. Sampeyan niku Blambar-blambar sasar susun ngene iki. Mergosaken tenaku. Grogi ora kula. Nang omah bingung. Ngantek bingung iki lho iki. Ora sampeyan iki lho bingung iki. Niki gadane sinten iki kok enten. Iki mbuh aku ra mikir ana kaya ngene ya. Wis pokoke tak tenane kowe. Ayo tak luwapon. Ambarwati, mandi Ambarwati. Mandi Ambarwati.